Lah hubungan yang ande masuk katanya ngene terus ya. Lho kate piye sih, Dik? Ya sama lo tak kayak waktu pirang tahun sih. Gak nyambut-nyambut gawe. Mosok nukokno aku jajan ya gak iso, mosok aku sing bondo. Ya wingi tak tukokno no sampean, gak sampean pangan. Lah anjen mbok tukokno ciki 500-an Aku butuh 2000 Dik, Pak wingi. Lah emang kan lagi nyambut gawe. Aku asline wis berusaha, tapi piye? Lah berusaha tok lah tak ndolek penggawean ya ora oleh-oleh ta lah. Ya terus iki piye kelanjutannya awak dhewe? Ya nek sampean gak nang nyambut gawe ya palak preya mandek ae. Ya sampean kok ngono Dik aku. Lah masuk pacaran kok gak dirapi yo kecut sih. Wis gak ada angen-angen. Satset ngono dadi wong lanang. Ya jujur ae aku koyo kurang iso nyambut gawe iki. Gak nemokno penggawean. Wis ngene ae saiki nek sampean gak nyambut gawe aku wis palak preya ya. Di peleme wak durajak iki. Pak, direne panen pelem. Pentil-pentil tawakno. Pak, Ki lapo maneh iki? Cok muter kok ketiran kowe. Terus apa? Lanang kok putus nangis. sini aku sakit duit, aku sumpah aku nggak duit. Duit nyambut gawe kon oleh duit. Mau aku duit, tak dibutuhe. Kita lagi nebas pelem iki duit iki. Harus bang. Gidro terus. Kita. Kok ge apa? Pokoknya aku sumpah. Lah aku kemulene piye? Aku ae. Oke anake ora oleh. Ses. Ngene iki tengok-tengok nang berdua enak. Tugasku nggone RT diinge semari oleh bayaran saiki nang gerdu. Dusik. Gimana sumpah rasanya wedok ora siji tok. Ki ngombe ya, kalau Pak ini makin ngombe. Wedok kena iso tuku kok. Sampai lalu langsung nyetut ya, langsung gandul ya. Anak wangi sama Pak. Gue dia anak wangi. Ge mabuk iki. Jelas ge mabuk iki. Oh, delondongi loji. Karepmu dhewe ta. Kowe lapo to kene? Ki apa iki? Apa? Pos Kampling RT 2. Lapo iki ngene iki? Iki apa iki? Lha anu rusakku. Lho ditakoni, takon moto wae rusakku. Karepmu piye sih? Saya tak delok iki apa? Wah, gak beres we.
Kamu nyontoh ya rek pemuda-pemuda kene mabuk-mabukan ngono ta. Mbok kasa nyocot, lek doyan nak lungguh. Aku iki sumpek nih. Aku iki ono sih. Jadi ini yang dandan bos iki. Cocok kabeh pirang-pirang tahun. Aku wis mendem cocok gara antem ini yang tambah. Jago ini mbak aku ta? Ayo dicoki. Ya. Ini. Iki sok. Oh, emosian, lah apa sih kayak emosian ini? Aku iki mendem, tak kecerek kapok ngono dikecerek kuman. Kari nduk omah kecerek. Sih. Ngomong ate doyan lho, Mbok. Tangan cangkem. Tangan api. Tangan tengen. Muser. Ya. Iya lah. Enak. Ini gimana? Sik. Kamu gede. Kemang dewe lho, paru katanya. Kamu gak HP tagak? Hah? Gak HP tagak. HP? Aku duwe kenalan. HP. Iki rokok, cok. HP. Temen-temen berarti aku milik lero. Keren. Tak gedek, no? Ya. Simpare sih. Gak apa-apa, mau sumpek aku. Pes. Nomor siapa itu? Halo. Mbak, ready jenengan? Oh, nggih siap-siap. Niki kalau jemput nggih sak niki. Biasa. OB. Nggih. Mantun niki kula meluncur. Saya tak susul sik kan untuk ini sudah ya. 5 menit, oke? Aku tak balik no pentunganku sih, ya. Ini sudah nanti. Ya, cok. Nggak beda sih. Mari ini nyusul kayak gini sih. Nyusul. Oke. Berangkat. Biar sampai saya nyanyiin kok. Lokasi. Mudun, Mbak. Iki lho, kok kena Tyler percaya. Hei. Ding. Manda. Manda matamu, tau. Mbak, mau Mbak? Ini Mas, cocok regane. Jane masuk. Masuk. Mbak, gini Mbak. Ini piye bayar? Aku oleh kamu ngerti kayak gini. Tenang. Copot sepatu. Sing ngomong gini Mbak. Ayo Mbak. Ini Mbak, saya Mbak. Enggak lagi. Enggak nih sore Mbak. Nah, ini lah sepatu nih. Aku iki sebagai limas. Kok jak ngombe? Tapi ku ya doyan yo lho. Enak. Nah, nyelma ning sepatu. Datang. Goblok. Iya kena. Langsung kon bandara wis, Mbak. Mbak, ini kok regane sing mangga, sing tak runding mangga, oke? Masuk. Taman mek, ini kayak gitu ya. Ya. Ngene tok ta. Nek nyanyi ora apa-apa, Mbak. Gatek. Ini nyanyi karo apa nyanyi iku? Iki ono tak penyanyi. Iki ndek mik. Situ iki man. Hah? Mik mudra. Loro. Wis Isise.
Eh, Langsung ta? langsung dong. Di mbak aku gelis entek. Karepku tak. Gimana barang rokokku mangijik korek. Sama niki lapo kok. Ayu-ayu kok bandari ngene iki. Ya gak perlu ditakokno ta Mas ngono ku. Pokok kemule kok sangoni. Aku sebagai pelindung masyarakat udah mabuk. Bek aku. Ora apa-apa. Doyan kok. Wer. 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 Perasaan aku kok gak enak. Jenenge putus cinta iku apa-apa bisa dilakoni. Kadang kowe mendem ya bahaya lah dem-deman mbek kancane biasa. Sing berewas namane iku biasa iku ngawur, ya pitik ya mentok perkosa. Iya gak tau pedhes wak duran iku ya kaya ngrabekno gelekane nang pos. Le. Iki piye iki bayarane iki piye? Iki ngono masa voucher iki wis entek. Aku salah pindah jam. Ayo, yang dibayari. Bos, lelo kabeh iki ana apa iki? Nah, iki ae tak gondole HP. Wah, tasane ora gablek duwe kok kadek ngedek purel ngene iki pale harga dikuak yo. Mudu nado. Bah, gondole HP iki. Leko kali dok leko sepedae no kene. Nopos turu paling iki. Lampu-lampu yo gak jakakno ya mene. Wes. Lho ya kali dok turu. Ngopo kok? Dem-deman maneh. Piye iki? Tangi. Ayo, tangi. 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 Oh, tegugane angel. Ikan tak jokok nih. Jokok iki. Ya sing kocane. Ayo, tangi. Kadang tangi dadekno uyang banyu. Ayo. Tangi. Ayo.